bersama. Oke, siap. Pak D, mau gue tumut pergi Pak D, buaya yang terjadi Pak D. Bersama melodisnya Putra ada Mas Gecol di sana. Ayo Mas, janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada asik rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan ati ning ngendi do wong manis kang tak anti-anti. Bersama ada Mas Andri kembaranku gini. kembar. Iya, podo Andri ini. Syutingnya Wonogiri Indonesia. Mas GT, terima kasih. Juragane Putra Nada. Asik ya Mas. Sak jose no. Pak Satpame teng pundi niki? Ora sabar lirana ya. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan ati ning ngendi do wong ayu kang tak anti-anti. Dimodali kok nyawer, dimodali Mas Andri kok nyawer. Ayo. Terima kasih ya Mas. Mas nyawer. Terima kasih Mas Andri ya. Dan juga konco-konco Karang Taruna yang ada di depan. Tapi darah yang panas. Asik. Ayo Dik, kita jalan sana ya.
Grup Ici Kiwir. Tresno Semangat ya, nanti saya ke situ. Tresno suci Aku tak nyamang awakmu gini ra apa ya. Jebule ning kene iki selir ya, Mas. Semilir.